Milang-miling. Oh. Pandangan pertama begitu menggoda. Selanjutnya al. Anaknya Sulestyarom mancorong katya kumu katya liwong nandang uyung sang apatu bela bingung ati mampu. Sesuatu banget. Maling curing wauta sang aku mapel mangke tunggul amatung milang-miling maling curing.
Hai, Tunggul Ametung. Di puncak gunung maupun di tengah lautan, tiada lagi tempat persembunyian dari benih yang tertebar. Kau penebar dan kau penuainya. Ketamakan dan wajah cantik, itulah pembunuhmu, Tunggul Ametung. Awakmu iku lha apa? Modelmu. Kowe piye? Lha apa? Bar ana kedadean lho. Kok iso nuduh aku awakmu ya apa? Dewi Ken Dedes diculik wong. Lho. Kono aja macem-macem lho. Sing dipasrahi nggo kene awakmu karo aku. Aku lak wis ngomong awakmu jaga Ndara Putri iki. Kok iso dijoko wong iki lho? Aku teledor kuwi, Mang. Kok iso teledor iku? Mangkane wong iku nek kate jaga aja mangan ae keturun ngene iki lho. Piye kowe mau? Ya ra. Diculik wong angel nggawa Ken Dedes. Aku ngerti sakjane. Ngetokke Daya kekuatan mata ajis sing metu para Sulaiman. Siluman. Kok iso Sulaiman iki lho?
para siluman. Lah iya. Umpamane ana kowe, Loh, Piye? aku wis oleh bisikan gaib. teko sapa kuwi? Eyang Subur. Lho, Kok yo aneh. anggitmu lho. Aku kepingin nyekel maling sing nyolong Ndara Kendedes. Kuwi mau Tak tono daya kekuatanku, aku oleh bisikan gaib, aku mangan entung jati. Lep. Wis. wis tau kok terapke kuwi. Tahu, Bar mangan tung jati, selep wetengku senep bar senep mulek-mulek. Mules aku angop. Terus kok metu kupu brul-brul ngene. Dadi kupu iki pisan. wis, kuwi awak dhewe wong cilik. Lah iya. Ning Singosari kene iku hawane kul. Apa kuli? Kul iku dingin. Lho beda karo nggo Surabaya lho. Hawane piye? Hot potato. Apa kuwi? Hot iki apa? Hot kuwi panas. Potato. Kentang. Lah iya Surabaya panasnya kentang-kentang. Arek iki apa sih? Iya, iya. Panasnya kentang-kentang Surabaya iki. Kuwi kan dadi urusane awak dhewe iki wong tani. Lah iya. Ya melok nyempluk melu ndoleki. Mbok menawa iso nemokke. Ya iya. Aku wingi nang nggonmu, Heh. lawangmu ora ana bojomu mengo. Ya apa? Aku wingi nang omahmu, Iya. lawangmu ora ana bojomu mengo. Nek ro bojoku mengo mbake lebonono. Ya iso. Walik omongmu iki. Oh, lawangmu mengo bojomu ora ana. Lah ngono kok iso bojoku sing mengo iki lho. Mula to, war-war. Iya. Wong kuwi wong tani ayo ditemeni oleh tetanen. Kaya Nan- awakmu. Aku nandur pari tak hitung-hitung ya ora bati. Lah iki. Nandur terong ya dicolongi wong. Lah iki apa? Nandur duren ora panen. Iya toh? Ganti ternak to aku. Ternak apa? Ternak bebek. Ternak bebek. Mula bebek kuwi nek ditemeni apa toh? Karaktere bebek diselami. Kuwi nek ngerti ndoke mesti maler. Apik iku. Dadi ora mek dipakani ngono ora. Dipendok tok. Bebek kuwi ya butuh refreshing. Ya apa? Butuh refreshing. Aku angger dina Minggu tak jak tak boyong neng kenjeran. Bebek iku. Iya iya no refreshing. Kaki apike. Terus kadang-kadang aku nang Bromo. Ben penyegaran ndoke maler. Bebek. Lah kowe ternak. Aku ternak wedhus kok. Lah Wedhus iki gak trimo dipakani suket tok. mula nek kowe ora kuat ngejak refreshing, Foto hiburan tak tukono VCD mbek aku. Tak setelno campur sari. heeh. Tak setelno gending-gending Gending Jawa, Jawa. uler kambang, sinom pari nyoto kuwi. Parijoto. Ayo tak setelno. Dadine terhibur wedhus mesti lemu. Telung dina lemu. Lah kae sing kupinge gembel-gembel ora tahu ketemu to, War? Dicekel polisi ngono kok. Ah ngopo? Lah nyetel VCD porno Kapok. Kok iso Oh, wancane wedhus ae kok. Iki lho, Ndara Putri ku wong pinunjul iki wis ketok. memang. Lah iki apa? Ken Dedes itu, iya toh? Kuwi wong nek ditenani oleh belajar. Ha iya. Ya kaya ngono dadine. Iya toh? Iya. Di atas rata-rata IP-ne, IP 4,7. Piye? Jenius. Iya toh? 4,7. Lah, IP-mu piye? IP ku stroke iki. Lara stroke ngono lho. IP indeks prestasi. Indeks prestasi. Kuwi lho. Ngomongo. Kewan kaya ngono kuwi. Asma iku ya. Asma Kinarya Japa. Dadi jeneng kuwi padha karo donga. Iya bener awakmu kok. Mula wong sing terkenalmu iki ada unsur namanya dicampur dengan unsur nama hewan. Kuwi dadine terkenal. Contone Contoh Gajah Mada. Kuwi. iya. Iya ta? Kewan ya dadi pati ya. Ah. Gajah Mada. Sisingah Mangaraja. Iya. Iya ta? Hayam muruk. Iya. Lah kowe supaya terkenal kei unsur hewan jenengmu tambahi. Iya, bedes tawar. Kok iso? Ngawur ae kok.
Kuwi. Iso. Ngono. Gak, makane bener asma Kinarasdapa. Heeh. Wong Jawa nek unsur ngarepe ana jenenge Su Mesti dadi pemimpin. contoh. Soekarno presiden loh. Iya. Soeharto. Susilo Bambang Yudhoyono. Soekarwo. Iya. Lho iki ana biyen ana kene dadi presiden ana Amerika. Lah, lho Barack Obama. Lho, Barack Obama. Ora ono. Kok Barack Obama. Ya babah iku tawur kok. Hewan. Lah saiki takon. Apa? Hewan apa? Kecil tapi ngeyel. Semut. Salah. Cilik ning ngeyel. Tinggi. Salah. Apa? Ketek. Lho kok iso kethek lho? Lho ngeyel. Ngeyel to? Ngeyel. Weh. Kon tak takoni. Apa? Kon ro gajah. Ya ngerti to ya. Nek anjene kon wong pinter, nggo ndi singitane gajah? Gajah nek singitan nang ndi? Ning Bonbin. Mesti ketok, lho iku gajah singitan. Lho, ero kon. Ning alas. Mesti ero lho gajah iku kate singitan. Lah, Ah ning ndi? nang mall. Lah kok iso ning mall? Kon tau nang mall? Ya tahu to. Kon tau ketok gajah? Ora. Ya iku singitan. Singitan iku. Anggitmu ah. Kowe tak kandhani. Hewan apa? Iya toh? Hewan apa angger ana pertemuan, ketemu kancane mesti telat. Ula. Ora tepat waktu. Ula. Salah. Apa? Tikus. Salah toh. Apa? Hewan kaki 1000. Lho kok iso? Lah telat mergo gawe sepatu suwe. Sewok. Tak takoni. Ngopo? Sapi sikile pira? Papat. Wedhus sikile pira? Papat. Pitik sikile pira? Papat. Apa? Loro. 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 Ula apa gak dikeki sikil? Sebab itu binatang melata. Ya gak iso. Lah apa Nek sebab? ula dikeki sikil nyokot. Kok iso? Delok ula kek ana sikilmu lho lah dicokot kan. Iya. Ayo. Wis Motor, war. kon. Tak takoni kon. Apa? Ana sapi 8 di mock track. Mencorot loro kari pira sapi iku? Ya kari 8 to, War. Lho. Sapi 8. Heeh. Mencolot loro di mock track. Kari pira? Kari sapine pira? 8. 8 to. Sapi 8 di motrek. Heeh. Mencolot Loro. Ya kari 6. Gak iso. Lah kari pira? Pancet kari 8. Lah kok iso? Mencolot tok ngene ndukur trek kok. Modar kan. Ayo. Ini Apa? wong kuwi butuh refreshing. Ya iya. Sing heran kuwi jaman saiki nek sekolah kuwi ora enek anu to belajar tembangan. Gak ono wis. Heeh. Ana kaya pucung kae, terus dandang gula. Heeh. Kowe anu kowe ngripta gending apa kae? Apa? Nding apa? Sing petis manis kok ganti cakepane piye iya. kae? Kencing manis. Gula darah tensi tinggi. Oh iya. Jok ngawur manganmu. Heeh. Terus apa iku? Terus apa? Sak bendino ojo lali olahragane. Ojo lali ngombe dodo banyu kelapa. Pancen trimo pesing lah ambune. Kok kon niku? Wis gak usah ngono. Ayo nembang. Nembang apa? Kowe mek bagian walang kekek. Ya ye, au yo. Ya ye, ya yo, ya yo. Bagi aku penggawe aku ngono Mek iku. ya yo, ya yo. Penggawe aku. Ayo. Sandi ting-tingane. Tak bawanane. Si bawanono jajal. Ya apa? Jan Canting Jali Jebles Ja, sandi to?
Sandi. Sakmene Ora. tantem. Cantik. Canting joli. Dolelong, Man dolelong. paman bojone. Jone bebek. Man paman paman. Ayo. Wong bidang kepalang kali. Apik. Putung Dase. putung wote. Ayo ngabrang ini wote putung terus sak ndas-ndase pisan arek iki apa sih? Putung wote. Putung wote. Apik. Tak senggo putung atine. Dari mana walang keke menclok ning lawang mabur maneh mencok ning blimbing ojo ngenyek ya cah barek wong lanang yen ditinggal lunga lagu longkong ya oh iyo ya iyo ya iyo iya iya iyo iya iya iyo ya yo cocoke laras to iya iyo iya iyo ayo ali-ali tumumpang kasur iling ana larang regane ojo lali barek pahlawan sing gugur iling ana jasa-jasane ya oh iyo ya iyo ya iyo iya iya iyo iya iya iyo ya yo Saja melu. Saja melok. Saja melok rono. kon gak seneng ngono ta karo aku Aja melok. Wis gak seneng aku ambek kon iki. nek gak seneng mbok ndang dipegat gak seneng kok delek nek kon keterlaluan kaya ngono balekno banyu susuku Kowe dadi apa? mbek kancane di Oh wis di ngene iki sing tenanan. Kolaborasi awak dhewe ku seniman lodrok. Gabung karo Sendratari mbok sing mendukung. gak apa-apa Aja melu. gak melu gak apa-apa ngono kok Iya iyo iya iyo. karo tari Gak mancing. Iwake lele. Nek segara akeh kapale ojo mbelani golonganmu dhewe belanono nasibe bangsane alah ngono kok ya oh iyo ya ya iyo ya iyo boleh aku iya iya iyo iya iya iyo ya yo security tangkep security apa aku gak kurang ajar kowe tobat keparah kowe wani temen karo wong wedok kurang ajar